beras kuning diwadahi bokor beras utah embere bocor ana arek wedok ayu atik dandanane menor bareng tak jidheki dadak arek error pungkasane utekku sing kopior Dek somono nalikane aku janji prasetyo panyuwunku muga bisa dadi keluarga ning eloke gonku tresno ora wani mono teko sungkan yen wis madhep muni ra kotokan apa iki sewu lara kumpul dadi siji tulung ana mung laraku mergo siji kowe mugi tansah sabar lan nrimo tulung ana aku pasrah marang asik Budi Wijaya Entertainment ayo toh desa mono nalikane aku janji prasetyo panyuwunku muga bisa dadi keluarga ning eloke nggonku tresno ora wani mono teko sungkan yen wis padha ngomong ra ketekan apa iki sewu lara kumpul dadi siji nyuwun tombo mung laraku mergo siji kowe muga mugi tansah lan aku nrimo nyuwun
pasrah marang joneng sira wedang jahe digawe jamu prawan kene lemu-lemu pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula aku nentelo perkembangane manungsa saya suwe ngeboki nek kepingin urip sing mulya mula kudu sregep ambuti wong urip mono buta sandang kelawan pangan ayo bekerja keras membanting mulane kita kudu sabar lan kuat iman ojo sampai terpengaruh nang rudane sumrambae derek kita sadaya jalan estri kanem lantung mumpung isih urip no alam donya ayo belajar ngaji hukume agama mula sak wayah-wayah dulur bakal nampa timbalan mula sampean kabeh gak kene wakilan timbalane Gusti Kang Maha Suci gelem gak gelem kudu nekani mula ditumpakno kereta Jawa rodane papat rupa manungsa iku ngono diarani pendosa turu kaijenan tanpa bantal ayo mas enak ngene trimo legat-legut ngene ya bayaran sing karo nek iku nyambut gawe sing karo iku lho ngono wong gendeng bene
Ayo. Iki ngono cula-culin dangdut ana sing ngarani cula-culi disco joget tane karo mendak mendut nek dirasakno jarene enco dangdut digawe koplo sing nyanyi ayu rambuté koribu clanane mlorot udele menggolo bokonge ketok titik aku plong-plongo ana maneh sing diarani goyang ngebor aku seneng joget no ngisor penyanyine ayu bokonge saebor kawe digoyang aku tiba ndelosor ana maneh diarani goyang gombret aku melok joget penyanyine ayu jogete mulat-mulet kawe digoyang aku langsung jembret apane yuk painten ketiban cendelo namung semanten piaturku nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya iku alhamdulillah kanca akeh canting jole paman wong bedang kepangkalan kale potong wote potong wote potong wote ta sanggo potong atine dari mana walang aduh seger rek walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek locak karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati aye oh iyo modar bandak kon. Sakno, bapak cek ndang remek gak iso tanggapan meneh. Bah. Aja melok-melok peno mbelani peno. Kebimbang ucok peno. Aduh. Lapo? Lapore sak. Kon dibelani wong iki lho. Kon dibelani wong iki. Lho, wong iku njane bebekku adae. Kok peno bebekne kita? Oh, duduk ngono akon-akon kon. Lah iya duduk. Wis bodimu sak meter kotor gak bejaji. Gak bejaji. Lho. Koni lho, aku enak-enak gawe lagu walang kekek, lagu lawas iku. Lah ya terus. Kon kok moro-moro nyenggaki, ate gak cocok pisan. Gak cocok ambek dhek sapa? Ambek dhek bebekmu.
Maksudnya sing gak cocok iku apa? Gak cocok ambek suarane larase gending. Kudune sing ya apa? Kudune kok ngene, kok nek gak ro iku takono nang. Lah ya ris aku garo aku takon. Lah ya ngono. Lah iya. Moro-moro nyerobot. Kon mang tak kurungi lapo brosot. Rumang sama aku petik babon ambok kurunge. Durung wayah metu kok metu. Lah wis kudu arep metu iku. Empeten. Gak kuat. Kok iso gak kuat? Lah wis wayahe metu kudu arep metu ya brojol ae. Ngene lho kok nek takon nang aku. Riz contonono aku larase sak pira? Riz contono aku larase sak pira? Kon takon aku. Gak Kon takon sapa? takok Apollo Erwin. Ngene lho kon tak kandhani cok ya. Larase ku sak mene. Iya iyo sakmono. Sakmono. Ayo jajal. Ya iyo. Sing mburi kok nglokor. Ya iyo. Ya iyo. Wes kok meneng ae. Menang. Tak contoni saiki. Contono. Ngono. Ya iyo. Abang maneh ora luntura wong sing ijo malihe pote bujang maneh loyo ora ngloyur wong sing duwe bojo gak tau mule oh iyo awas. Ya iyo. Aduh. Wah, kon melecek mijetno. Aduh. Wah, dicontoni enak-enak lah kok pancet ae. Nyontoni Riz padan lekon iki karate tandagel Riz. Wah, smackdown. Iso puku mak caleg glendang. Lo koyo temenan ta iku mau, Cok. Gak koyo temenan gomblo iku mang. Kok gomblo? Gomblo sapa? Ya gomblo Aris. Rumah saku mah gak kenek lho, Cok. Rumah saku iku mah gak kenek. Gak kena. Gak kenek. Oh kate gendeng. Lho kenek ta iku mau. Lah kena iki lho gelinu. Au ha au iyo au ha ya iyo. Aku tak njaluk larase panjang. Jaluk. Oh, iku lho jare iku gak iso. Oh dikon nangis ae. Yolah, sip. Bagus ya ngono. Ayo awas. Ya iyo. Teko kuno bener bare teko nek sore mik kok iso gak cocok Tak kandhani iki dudu suaraku sing rusak. Ya suaramu. Dudu Riz. Suarane apa? Iki lho mike sing rusak. Kok iso mik rusak, mik enak ngene digawe ngomong kok iso rusak lho. Iki mike THC iki wayahe ganti Arif iki mau bondo ta ya apa? Kok iso mau bondo iku ngawur ae kok. Mik iki termasuk iki sing rusak suaraku. Ya sampe kok siaran watuk wingi ya. Aja ngomongno siaran watuk. Ngono kok aja diomongno mencane wong kesel watuk gak oleh. Wis suara bocah nglokor, mlebu minggat. Nanti aku Minggat nanti. mlebu nang kerobongan. Mlebu. Aku melo. Dagelane Budi Wijaya iku akeh. Aku melo ya Riz. Mo, gak oleh. Kon kate nututi aku tak jotos kon. Riz aku melo ya Riz. Gak usah. Gak oleh. Dagelane Budi Wijaya iku akeh gak cuma kodok. Sing ganteng-ganteng sing nom-nom lho akeh. Lho kurang ganteng ya apa Dek aku Dek? Sopo ngomong ganteng? Nih, kok lek ngomongno ganteng kisinan lho kon. Kon niku lho elek, Cok. Jare sapa? Lho, kok Lek jare sapa? urusan ganteng kon kok kisinan lho masyarakat Karangpilang kabeh iki. Wis rolis lagi ki ganteng kok ya. Lho, kon upama tak takokno masyarakat kene gak izin kon. Lah izin lha apa wong aku gak muda kok izin. Temen ya kon? Lah takokno. Tak takokno ya? Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedoyo nggih. Sampai jawab sing sportif dan serentak. Ucok niki ganteng napa elek? Oh, Kerungu kupingmu kon.
Lek wis ngene iki kisinan kon. Sing kisinan iku kon. Kon krungu dhewe aku Kon iku kuping tak gedhek kon iku. Oh, aku takut kebanter kurang jelas. Kurang genah. Kurang genah takono sing alon-alon cero wong masyarakat kene iki. Bapak-bapak, mas-mas, adik-adik sedaya lan ibu-ibu kabeh. Kula tangglet kali panjenengan. Ucok niki ganteng napa elek? Elek. Iya. Iku lak pendukungmu tak takok dhewe aku. Lho, sik kurang lega kon. Iku lak ya supportermu sing jawab elek kaya. Lho, sik kurang lega takono dhewe. Deler-deler. Alah kok lembek kaya banci kon. Kadang yo sampean jawab sing serentak nggih. Kula niki ganteng napa elek? Alhamdulillahirabbil alamin. Wih, lega kon, lega. Lah lega lha apa? Lha iku jawabane ya apa iku mau? Lah masih wong-wong ya ro kabeh aku elek. Lah iya. Umpama nek wong ngarane aku ganteng mripate katarak. Lah iya. Mlebu. Mlebu nang ndi? Lah ngene kono nggone slontongan. Bale melok aku. Ya, mlebu nang ngene kerobongan. Gak oleh. Modar kon. Wong mlaku ya mripate delenti. Nguruson-ngurusoni wong nyambut gawe ae. Iya iya Surabaya Kampung Kedurus Tanjung Perak akeh kapale kabeh wong tuwa Mas pitutur bagus supaya anak bener lakune ae oh iyo ae awas kok adek metu. Le, kon malah tak kon mlebu apa gembul-gembul panitia iku. Suaramu lho gak pas. Lho kaya dibobot, rumangsamu apa? Cok. Lho, alah. Ya iya ngono lho. Kon iku lho kate nang ndi? Kon pae takon mlebu nang kropon, motomu kok delendi ku, ladap-ladap ae. Ngono gak oleh aku yo nang rene ya. Lho kok dipenging nang gone panggung iki dadak. Aku gak oleh melok. Kon iku kate nang ndi nglonyor-nglonyor iku? Aku yo mung gak oleh bayar ya ngomong ae. Iya yo. Kon kate marani sapa nang kono iku? Kok iso Mang jare BPI saiki pacare. Iki dagelan kok iso rempon iki. Oh niku partner nyambut gawe ku lha apa gembul-gembul nang ngene kuno iku. Lho, lah rumah sampe ku dudu wong. Lah iya. Iki gak kancamu sing iku konding iki. Iya. Sing iki ta sing iki. Sing konding iki lho, Kak. Iki kancaku bosku iki, Bos. Lho. Iku gak tau nyawer aku. Kok ngomong ora saweran ae. Kate mau gak terantanan. Mulane ndi awake aja lemu-lemu. Ketara kok kemari mangan gak enak tok sing mbok pangan. Termasuk awak dhewe ngestokno pimpinan Ludruk Budi Wijaya. Kok iso ngestokno dasare opo? Semenjak aku melok Budi Wijaya wetengku tambah gede. Lah ya kon niku Ludruk tak kakan badokan kon niku. Aku kadang ya isin kok manganku bolak-balik. Lah iya. Kon niku wis meteng pirang wulan, Cok? Kon niku lha apa ngomongno wetengku. Lah iya, kok emblowendi ngono. Alhamdulillah ris bengi iki awak dhewe main nggo desa Karangpilang. Dusun Karangpilang. Dusun apa desa? Dusun. Oh, dusun. Desane Mang ndi, Mang? Lho. Hah? Ngampel ya? Ngampel. Kado Surabaya iku ta? Duduk ngampel Balong Panggang ris. Oh, seje. Iya terus. Alhamdulillah Bapak Polo Erwin beserta warganya guyub rukun mengadakan suatu pesta rakyat termasuk uri-uri budaya Jawa yaitu sedekah bumi. Iku tandane lek Pak Polo Erwin bersama masyarakat
Karang bilang menandakan apa itu rasa bersyukur kepada Tuhan Yang Betul. Maha Esa. maksudnya Sehingga tercipta suasana yang sangat meriah dan indah ini. Semoga semuanya berbahagia. konro maksudnya bumi. Apa? Ro ta gak? Gak roh. Kok iso gak ro lho? Bumi, apa maksudnya bumi? Apa maksudnya Bumi ku bukan milikmu. Bukan milikmu. Lah milik sing kuwasa mulane diadakno syukuran sing meriah kaya ngene iki. Ngono lho, Cok. Kon niku karepmu iku mang melok gawe lagu walang kekek ngono ta? Iya. Nututi ngono melok. Iya. Kepengin melok nyanyi. Kon iso nyanyi ta? Wong peraenmu lho gak ngalor gak ngidul. Kok peraen sok gak ngalor gak ngidul iku lho. Ndelok peraenmu iku apa iso nyanyi wong kaya kono iki. Lah, Kamu iya, kok artis-artis kok kono ayu-ayu ganteng-ganteng. Wong kon kaya ngene apa ya iso nyanyi kon? Ya iso ris ngonyek kon njaluk lagu apa kon ayo tak turuti. Lagu iku macem-macem, Cok. Apa ae? Jenisnya ku akeh. Lagu apa? Ono jenisnya lagu pop, ono dangdut, ono keroncong, ono rock. Umpama lagu pop, Kudu ro sak jerone isine lagu pop iku apa? umpama dangdut, Kudu ro jerone dangdut iku apa? umpama keroncong, Kudu ro jerone keroncong. lah lek umpama lagu rock, Ya kudu ro jerone rock. ro kon jerone rock. Ayo apa kon nek ro? Aku gak tau ndeloki kok. Dadi kon iso. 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 Dadi lagune ku duet. Duet lagu apa ris? Lagune judule Mbah Dukun. Lagu apa? Mbah Dukun. Lagune Alam Barzak iku ya. Alam Barzak ya wis. Lagune apa? Alam, lagune Alam. Alam. Iya, lagune ya apa contone? Iku ana prakteke, Cok. Ya apa? Ana dukune, ana pasiene. Ana dukune pasien lek umpama kon pasiene. Umpama aku pasiene, aku dukune. Lek kon dukune aku pasien. Pasiene. Sementara praktek aku dadi Praktek. apane? Kok dadi pasiene sih, Cok? Pasiene. Aku dukune. Kok dukune? Iya, tapi ana peragaane ngono lho. Ya apa peragaane? Lagune kok ngene. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Mek ngono to. Iya, apal kok iso ta gak? Iso. Saya jawab aku pengen ro. Ada Mbah Dukun Ya. sedang ngobati pasiennya. Kondom katanya. Kon ngomong apa? Apa iku mang? Konon. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Mit komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disu ngono iku. Ngono. Eh, Berarti kon alah. iso. Saiki Aku dukune aku pasiene, aku nyanyi terus kon dadi dukune. Yo apalno. Ya gampang dadi pasien iki kon dadi dukune angel kon gak iso kon iki. Nyanyi yo celuk. Nyanyi saiki. Ben. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Mit komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Disembur. Wah. Bagus, cocok. Lalu pasien disembur. Wah. Bagus. Sip, yo ngono. Bagus kakimu ngono. Lho, yo ngono iku lak. Kon mang jare ngajak praktek dadi dukun kon dukune aku. Lah, Lah yo apa ngene aku iki. mbok kemprus. Lho lah iya. Lah kok lak pasiene aku dukune. Heeh. Dipraktekno. Ade lek komat kamit baca mantra lalu dengan segelas air disembur. Disembur. Lek ngono kon dadi pasien aku dukune. Oh. Tadi aku pasiene. Ya aku dukune lek. Oh. Berarti aku sing menyai ya. Minyake kakimu ngono. Mripatku kok perih rek. Ayo nah nyanyi. Ya apa, Mang? Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit. Cik, Cok, aku lali. Pak, pasiennya mah jenenge sapa? Pak, pasiennya mah lho. Pasiennya Om Endi. Pasiennya mate. Loh, Wes gak takok pasiennya sapa sing nyanyi nang mikomat baru ngono Ris. oh, langsung Pak pasiennya gak ada takon. Pasiennya wis seru jenenge. Ngono mangkelan kon. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya.
Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil teman sekolah, sambil matamu. lah aku lo gak ero. Kok karek mikomat kamit baca mantra lalu pasien disembur ambaulet. Oh, sambil komat-kamit mulut badu kon baca mantra dengan segelas air. Pasien lalu disembur. Loh, iso aku. Nek banyune wis kelek goblok. Lah ya ngono. Iso aku. Iso apane wayaku nyemprot. Iso aku. Iso. Iso aku cocok. Ya. Oh ngono ta, tadi ngono ya. Ada Mbak Dukun sedang obati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air. Pasien lalu. Lalu diapakno, Cok? Disembur lah. Sembur apane wis moncrat kok goblok sembur apane? Lah yo ngono. Gak ada disembur wong wis entek sembur. Lah yo lagune lak yo ngono sih. Ora kok keliru ae masuk kon niku. Gak entos kon. Lah yo apa? Wah, iki cocok iki. Iki Madura ndi iki teko iki? Kon nyanyi Mbak Dukun. Nyanyi Mbak Dukun aku dadi dukune nyanyi. Mbak Dukun. Ya, Kon kok Mbak Dukun. Lagune ya apa sih, Cok? kon goblok yo. Mbak Dukun. Ada Mbak Dukun. Ada Mbak Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Sedang ngobatin pasiennya. Rojok pisan. Nyok hati hehehe. Rocker lah ngono sih, Cok. Iki gak rocker iki keroncong. Nyanyi ngono sih. Goblok. Rock ah. Rock iki lagu iki. Gak tau. Lek rock rondo cekak. Lah iki Iki ketisor berarti long dress. ulet berarti. Iya. Ada Mbak Dukun. Cocok Pak. Ayo. Cocok ya? Cocok. Kok Asuk. ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Terus. Konon katanya, ya apa? Sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut Mbak Dukun baca koran majalah apa? Majalah koran. Kon bisa tenan guys. Kon iku contono ta. Contoni. Sampak pegel aku rek. Ada Mbak Dukun. Ada Mbak Dukun Sedang ngobati pasiennya. sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Iye. Ada ye. Guna. Mit komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Met komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Lah ngono ris ya. Iya. Oh ngono Cok. Ngono sok. Kon gak ngomong. Aku wis suwe gak krungu lagu iku. Iso. Wayahe. Ngono ora gune Ngono, ah? ngono. Iya, apal lo, Dik. Eling. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih lalu pasien disembur. Sip. Pancet aku sing kena semprot kapan balasku arek jangkrik. Tak bener sih, Cok. Tak bener sih. Bener mung gue kon wong loro aku sing keloncom goblok. Nek gak adus meneh. Gak ada. Tapi cocok. Masih cocok ya cocok nek karepku aku bales kon gak kena. Kene gak kena aku bales sapa bales oleh ku ae.
Lho wong jenenge fragmen ya kudu menjiwai. Kok menjiwai wong jenenge melok fragmen kok. Aku jedini iki lho. Iye! Iya-iyan. Kowe gak dadi jaye-jaye. Aku penyanyi rock, Cok. Wah, mikir. Hah? Enak keloncong. Apa? Iki lho, telenok. Le bakul laki liwat. Ojo bakul laki iku lho. Ya iki pecatane suruh iki. Kok kon dilem ayu lho mbare iku lho. Kon dilem ayu lho. Le kata kowe mriki. Dilem ayu kok. Jare ayu. Wah, waliane. Le waliane jare berarti elek kon. Tak pacul Kok macul. Matur rumah samu sawah tak kok pacul. Kudu aku kok nanti. Hah? Kudu aku kok. Kenapa kudu kon? Sopo yang nggodha kon? Siapa sing kudu? Sopo? Oh, kon Iki lho. aku kok. Tidak. Om, bukan saya, Om. Om, bukan saya, Om. Sing kudu kon niku sapa? Heh? Dicawel-cawel aku mau. Sing jawel-jawel kon niku sapa? Kon aja GR kon. Kaya kayu-kayun kon. Lah jane aku ayu. Sapa sing ngarani? Aku. Ya ketepakne yamen apa? Ngembes rek tak demoki ngembes. Mari lah kon ngembes. Menemben niku pampes ana goblok lho ndledek ki. Wong wedok ku terpenek mlaku ku sing ngalus. Sing sopan ambek. Lho sing sopan mlaku biasa. Nah, iku tandane putri sing bangsawan. ngono. Iku wedok perawan mlakune ngono wong aku iki rondo. Bukan rondo to. Rondo. Ana bedane ta perawan ambek Yo rondo? ana bedane. Nek perawan. Lah kene. Mau. Wano cero. Ya apa? Sih. Tawas deh. Perawan. Perawan ya apa? Mlakune yo halus. Kok atik dikempit ngono ya? Dikempit. Kenapa kok dikempit? Mek gak dikempit gelantong goblok. Perawan. Iku nek perawan. Perawan. Cacel. Nek sing rondo ya apa nek sing rondo? Anak piro? Rondo nek umpama anak loro. Piro to mbok mlakune? Ya apa? Sapa wong nang Ya mau ganti sapa? Nanti yuk, nanti Nah, yuk. nang ndi yuk? pasar. Oh, ngono. Anak loro. Anak loro ya. Lek anake telu. Rada ambo. Ya apa? Ya apa? Sampun. Kate nang Kate nang ndi yuk? pasar. Oh, lah iku nek anake telu. Lah nek rondo anake 5 ya apa? 5. Iya 5. Sopo? Yuk, nanti yuk. Pasar. Saiki nek rondo anake 15. Ayo, anake Ya apa? Iso kon. Iso kon. Iso kon. Sono pirtus sik seret maneh arek iku. 15 ya apa mlakune? Gak mlaku. Ya apa, ya apa? Ya mbegagane tok. Nanti yuk. Ah. Iku mlaku ta setruk kon. Aja ngono. Aja ngono. Susah aku iki. Oh, susah. Kon susah kene apa? Aku mikir iku kon. Yo ya nek. Aja ate guyu kon iku. Cok guyu kon delok wong. Susah iku ya kudune nangis kok malah guyu. Aduh. Yo. Ya iki nangis. nangis kok elek ngono. Susah aku iki, Cak. Oh iya. Susahmu apa? Gak ketok taji. Hah? Apa? Taji. Taji. Apa? Utang aku arek. Taji. Iki Utang kon. waduh jakane dhuwit. Bagi tabungan aku, Cak. Utang kon piro? 1,5 juta. 1,5 juta. 1,5 juta aku dadi masalah ta. Duit tabungan PAUD aku kan guru PAUD. Engko 1,5 juta mbasi guru PAUD. Mbok kon ndelok aku, mbasi apa kon tok taji utang nang kon. Loh, maksudnya Aku iki korban yo an. kon ya diutangi taji. Iya, Diutangi taji piro kon? 15 juta. 15 juta. Jagane tuku obat. Ngene iki lho kanca sing gak tepak. Lah iya. Aku disemayani mau isuk. Lek prosoku lho ya rumangsaku taji ku gak tau utang terek. Gak tau diutang. Saksine aku. Saksine aku pisan. Wong loro iki. Oh, kon wong loro iki kerja saam kon. Kerja sama. Kerja ora. Taji ku ambek wong iku ya loman. Aku butuh sembarang iku dikeki ambek Aku sering ditukokno rokok anggit. Lah iya. Betes Jepang ambek gemboke neraka. Gemboke neraka kon ro gemboke neraka ta? Aku sing duwe dhuwit lebih ngertian aku sing duwe dhuwit. Tapi aku gak ngandel nek taji duwe utang ambek kon. Paling kon iku penipuan. Wah, jelas arek iki ketoke ngombene taji. Ngombene taji. Combe. Lah iya, combe kon. Combe. Combe kon perkara kon. Gak ngurus kon. Lho. Wong taji yo gak ganggu dhuwitmu. Gak ngurus rai. Wong luman gak mungkin utang nang wong. Kon lah sing ngerti ngarepe beti tete elek ya. Iya. Ya.
Kaya kerjaan iki. Mati kabeh. Aku 1,5 juta. Duit bagi tabungan paut iki nek gak diurus bahaya. Iso gak balik duitmu kan duit. Yo yo. Arane nang omahe. Wong kajiku ter ngene nyampe-nyampe mate. Iya. Ayo gimana ya? Arane. Hah? Kok tabung. Jarene marane kaji. Iku tak mundur. Tabungan. Kita buat turu. Iki bayar kerdil. Sik teko ndi? Teko ndi ada gak teko ndi? Boten. Teko ndi? Oh, teko suruh. Alah, Teko ndi? gua kok dur iki. Kacau. Teko ndi? Ji teko ndi, Ji? Wong lanang teko usaha. Golek duit. Golek dhuwit ya mana ya mene biar kayak ngene. Diapurane golek dhuwit lho. Lho, ya kan dadi bayang iki. Sapa sing kok tuku bayang koyo
koyo ngene. Ya sapa sing ngeruh. Ambek aku yo gak kepengin bayar koyo ngene. Kon gak kepengin ayo wis sadana. Yo nek iso balekno kono Ji. Lah balekno kabeh. Asu didumbat. Sik. Apa enggak malu aku kate longgo kate golong komik. Jangan malu-malu deh. Benakno. Lah iki digawe ayo ngene. Aku. Mbok jaja. Jak, Apa? pean iku aja ngisin-ngisino aku lho ya. Lah apa izin? Aja isin cek aku ngalon ngedol ngetan ulen ditagih wong. Loh, wong urip tanpa ditagih kurang semangat. Iya semangat lek awakmu sing ditagih. Nah nek aku ya mau tahu gak melok utang koe. Loh, gak melok utang tapi awakmu malah mangan Lah masih aku melok mangan kan iku hakmu. Awakmu hakmu iki kan ngingoni aku. Tanggung jawabmu ngingoni aku. Paribasane kok ewangi utang-utang iku kanggo ngingoni bojomu. Iya. Kan kudune sing ditagih awakmu lha apa aku melok-melok ditagih. Lho, ngono ku semaya. Semaya piye? Kafan. Ya bener ki ya. Ditagih wong kafan. Nah. Ngomongnya ngene, kapan-kapan. Nah, kafan. Aku dicelatu piye? Aku dicelatu. Celatu dhewe. Wong menang ki wong utang ki menang. Menang semaya. Lah semoyone tak Semaya entek kene. Kok nek nagih nggonku, jam 2 tek kudu teko nggonku. jam 2 tep kudu teko nggonku. Luwih jam 2. Duwe entek. Ah, pinter ngono kok. Pingenane ku wis tak trapno ngono lho. Piye? Nang gone Yuda. Ngomong ya. Anu, Bu Tadi. Napa, Bu? Pak Tadi ku ndek utang aku. Ndek utang pinten? 2,5 juta. Kapan kau sauri? Nggih benjing. Kafan. Hah? Kapan? Nah, nek kapan ku gak ono putuse. Kapan iku gak kain mori ta? Gak kain mori. Buka wong bongko iku. Lah kapan iku? Kapan ngono ta? Dipaseno. Kapan. Oh iya. Kapan? Nek wonge nagih awakmu ngene lho. Kapan. Ya aku muni ngene. Kapan? Lah, iku kok karo ngono iku ngene. iya. Ngomong ngene. Jam pira? Olehmu kapan iku jam pira tanggal pira? Wis ngene yuk, tanggal 30. Tanggal 30. Ya aku tanggal 30 tak moro. Iya. Tapi bar magrib apa ya? Iya. Barang ora moro to wangi wingenane iku. Marang ngono kan tanggal bar magrib ku nek dinane wis rubah tanggal 1. Ya tak omongi sih. Lah kok saiki lho yuk wis tanggal 1. Kadek ya wis bar magrib. Kan aku ngomong ku magrib. Lah ku magrib aja nggone langgar kok. Lah salahmu kok kowe lek duwe tanggung jawab. Nagih magrib kok ora moro magrib, mari magrib ya duwite ya ora enek wisan. Kapan maneh. Kan aku ngomong kapan. Hafan nyoka turutan banyak bengi tunggang-tunggangan kacau ya kacau jembet dhewe Terus piye ngene iki? saking ngene gampang lho wong nyaur iku mudah awakmu saiki aku gelekno wedang gawe wedang kok golekno wedang ya golekno wedang ngono nang warung wong awakmu ya gak ndek pawon. Ya karo pawon ajane karo panitiane gak dikeki kopi kok. Lah iki lu lagi. Kacau glunduk. Ya, kok takok kopi. Ayo. Warunge lho tutup kabeh ki rono lho enek warung. Alah nggo gayuten ngono lho. Yuten gak ono. Gak ono. Wis gathik pindang. Apa? Lungguh nduk panjaan kono ae. Aku lho ngono panjaan. Iya. Wong aku mbok ngomong ngono ya tambah seneng ta. Iya, sapa sabelah. Aku lho kok gitu kan. Mencolok. Aku mencolok. Aku tiba. Aku tiba. Syukur. Aku gawe wedang. Iya, gawe wedang. Ambek banyu sumur kono kuwi ya. Tuh.
tikus lho, Bro. Rare, tikuse nang ludruk. Iku? Alah, mambu amis-amis galeki. Aku tak gawe wedang yo. Lah gawe wedang. Aku nek gak gawe wedang dah aku ngeluh. Lah arek-arek rene lho la opo. Gampang arek-arek lho. Garane kanca sehidup semati, mosok tega. Enteng urip peno ya. Hah? Aduh. Oh. Udur amri. Peno kok sawangane kok enteng ngono uripe. Ayem ngono. Aduh. Masalah rek. Hah? Awak iki lara kabeh. Saiki iki usume wong derep, dudu usume wong lara. Lah apa peno lara? Ganti musim iki kudu akeh wong paceng krakas. Peno lara. Iya. Loro ya loro. Tapi masalah tanggungan, masalah utang iku ya aja gawe alasan ngono. Oh, gak alasan. Aku loro temen, mau tak tukono mboke grip yo gak waras-waras. Apa? Mboke grip. Mboke grip iku apa? Paling kalau kapsul iku lho mboke grip iki lho. Usaha grip. Bisa grip. Ya iku. Terus maru tangtal iji adem panas. Apa? Terus tak tukono batu ABC. Ya iku untaun peno ndang murup. Walah aku cuma aku trinil. Ana wong lara kok rokokan. Ora aku mau lara gak rokokan. iki kanggo ngrasakno sing gak lara. Aduh. Aku nang kene iki ana pelundul, apa? Ana maksude. Guyu tak dulang ati gawe. Aku lara dadi guyu. Kok lara gak masalah lara peno iku utang peno iku lho ya apa? Alah utang gampang aku jek lara terus piye maneh nggih. Lho, lara urusan mburi, sementing nyaur peno iki. Lara urusan mburi tambah lara. Iki wayahe tandur, Cak. Peno iki setahun lho tak jagakno. Lho wayahe tandur yang tandur, aku lara. Siduke lho. Siduk. Dukune minggat. Duwe. Iya. Utang iku. Iya. Lara ya apa, Dek? 15 juta peno utang aku lho. Iya gak apa-apa menenek waras tak sauri. Ngono ta? Heeh. Lho iki mang aku yo oleh WA teko Wanto lho. Wanto yo duwe peno diutang Wanto akeh yon. Ku arek yo nagih. Kandhanono. Kandhane apa? Urusan peno iku masalah iku sing penting aku. Kapan iki wis? Gak apa-apa saiki sampean. Nek aku waras, Dek. Kira-kira kurang pirang dina kas? Pitung dina kasna. Loro peno penting gas waras. Waras. Loro kok kena dititeni. Loro apa? Loro apa? Ojo sapluk. Sodong. Pokoke lho ya. Sampai 7 dina peno gak iso nyaur. Iya. Belai peno. Iya ya, aja ngono, Dik. Wis dongakno waras nang iso nyaur awakmu. Ngono ta? Heeh. Ya tak dongakno nang bongko. Lho, asu ku. Lah cek kapanane sampean ku mencra-mencre sedina 2 dina sampai setahun. Lho yang ngono bang utang yang ngono iku. Ya aku gak sepiro kereng lho, tapi Wanto ketoke mecicil-mecicil ketoke. Mencicil bapak cek mendolo. Lho, jane gablek peno kok. Aduh. Cok sira. 7 dina. Aduh. Hello. Oh. Sawet. 7 dina lho. Iya. Apik gak? Aduh. Oh. Aduh, Mbak. Aku tangan duwe, Mbak. Rasani aku. Ngrasani sapa? Krungu aku mau. Jane kan kuping lancang. 7 dina. Aduh. Alah. Ngono ae dadakno. Repot-repot. Lah ngrasa. Iki sapa? Alhamdulillah tibake nang omah tajire. Iki sapa? Ci sehat. Alah iki sapa? Ya awet tajire rek. Ket mangkok turu ae kon iku lho kok kena apa ya cici. Sapa kena apa? Aku mang teko segoro kidul. Lho,
Kok iso nang kidul apa? Lho, goreng roro kidul kancaku kecil iku. Lu. Bahaya. Dadi wong kok aja turu-turu ae. Lho, kok segala kidul turu. Nambani nek segala kidul kancaku kabeh. Ya ngene iki nek kakek turu akhire ngipi. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing ndelek mantu, aja sing turu kaya wong ning sandengku. Dolek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Ngono lho, Ji. Iya. Aku lemu, Aku kuru. guyang guyu. Potongane kaya asu. Ji, awakmu gak eling ta? Weh, Aku melok arisan, bayar wis terus bayar. Bejajine 40 juta. Wayahe aku oleh arisan kok gak mau kei lho, Ji. lho, jane digawa. Bojoku nang ngene Kirara Kidul. Lah, iku masalahe, Ji. 40 juta gak titik lho, Ji. Lho, lek kok sapa iku? Lah kaya sapa kok? Lho, lek kok Kirara Kidul rene iku. Iki suwe-suwe kok tambah gendeng ta, Ji iki. Lho, Ji. Yo. Aku rene iki gak geleke Nyiloro Kidul, Nyiloro Lor, Nyiloro Etan ya Nyiloro Kulon. Aku rene nagih duwe arisan. Kene iki ku aku butuh duit, Ji. Bojoku iki ulang tahun. Aku kepengin nyenengno. Ngono. Ji. Kok lho ini. Gak ngurune kon kene apa, Ji? Ji. Ya Allah. Kaget aku sumpah ya. opo teko rene kuwi? Mantap, Ji. Oh, ini gambale banget tanah tolong bangsa. Ji. Kok tambah kok ngene, Ji? Ayo, ayo. Moro pisan kas. Akan tak tanah tolong bangsa. Ji. Sepurane sing akeh, Ji. Wis nek ngono tak ikhlasno ae wis. Ayo, teko pian kas. Ya Allah. Ampuni dosa-dosa Taji ya. Taji tambah suwe tambah gendeng ya. Iki aku ana duit titik, Ji. Gawe tombo ya. Nah. Wis babas sing 40 juta tak ikhlasno, Ji. Ah. Iki kok gawe tombo. Lah yo ngene. Ya Allah. Ya, Ji. Ah. Tak dongano nang sehat ya. Iki diarani lodong. Lotong apa, Ji? Kowe kok tambah ayu lho. Duh. Ayo ya apa rek rek? Lho. Kowe kok tambah ayu lho. Aku lanang kok ayu sih, Ji. Kebangetan kon. Siapa mane kaya siren. Jarene wong-wong ancene iki tengere wong gendeng. Dek. Manut saya, Dek. Moh. Kowe melu aku. Aku kok tambah wedi tambah suwe-suwe iki. Ayo, melan, Dek. Gak wis. Dek. Wis Ayo, gak melan. Jangan tak perkosa. Ayo. Maju. Moh. Ayo. Wis moh. Perkosa. Ayo. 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 Kacau. Oh, urusai Melayu. Lah ngene urip kene dinikmati. Gendeng kaya gendeng-gendeng. Lah ditagih katisan Tibake nduk kene. Tibake nduk kene. Dases kaya permen kocek. Ayo. Aku mbakekno tabungan arek-arek PAUD ngenteni raimu tok. Hei, demik. kalau memah wah Duwe utang ki lho. mana belah
1,5 juta. Kami mau nyampe lho, wewe. Kon iki lha apa, Ci? Kaya umpo, salah. Kon laksana liko iki utang ya. Ini wis tak omongi. Iki lak gawe bayar arek-arek tabungan. Kok saiki Bayar banget. Dilampo. mosok setruk. Duwe bang. Wah. Lembuk malah mana toh. Duwe. Mesti cepet sama cocot. Kon gak negara hukum tak pateni kok. Kemarin buku cucuk tentang sepi. Kon beble. Badok iki we. Suara wanita. Mas kesuku iki, Mas. Wah. Kok dibuntel jajan iki. Cak, mek kenek penota ajeni. Sampeyan wong tuwek lho ya. Aja mengkil-mengkil lambemu kok. Mak meleko. Malah Duwe 1,5 juta, Ci. meleko. Menapa matamu ah? Malah merasa macam wow. Wah, tambah suwe kok tambah ngene. Gila aku. Kono keluargane kok aku sing diarani Malah kejaran. mudah. Wis kang ngono kon. Kon awas kon yo. Hi. Malah mudah. Epilepsi kon. Malah sama malah. Boleh, baca syukur. Anak di badan ini bisu melayu. Waduh gini kadang-kadang. Lawan arek. Badan ini bisu, situ gendeng, itu loro lho. Wis aman gak nyaur. Apa? Bajune gak ana. Nek nyala iki. Wes ya. Aku Apa? pewesing. Kuyomu ta iki? Lho. Atur syukur. Ganteng sampe aku ngasih mangane bojoku. Iki lho ganteng. Ganteng ngono banyak goblok ngono. Gak ono kopi gak ono enek ya siki. Lah iya iki nek diombe pisan banyune tak ati melok kelek iki kendi. Gak ngono sampean iki mang lho. Enek sapa? Enek gayo. Lah sapa ya? Alah, gayo kanca-kanca sing tak utangi iku. Terus. Ya, Mbak. Lolos. Balik kabeh lolos. Wah, aku. Terus. Mari ngono. Pertama mang rasa. Rasa. Oh, aku kapisen. Atisen. Tuh, mari ngono. Apa? Wanto. Aku gendeng. Terus. Mari ngono. Terterake rokta, aku bisu. Terus Akhirnya lolos melayu kabeh. aman yo. Aman. Aman berarti wis gawe paling ngene. Ana wong gendeng kok ditagih. Lah, ngono gane hukume. Wong utang ku wajib semoyo nek ana disauri, gak ana apa. Ya apa iki dhuwitku nduk taji? Arek loro ya. Lho areke lho gendeng. Loro kok gendeng. Setruk. Loro gendeng. Lho, kon gak percaya parane ta? Ayo parane yo. Ayo. Loro gendeng. Gak percaya sih kon. Kok kowe? Taji lho gendeng. Loro. Bola-bali ana apa? Lho, Ji, kon jare loro, Ji. Gendeng. Gendeng. Loro. Congok karo. Iki epilepsi.
Loro. Lho ya, epilepsi. Loro gak percaya sih kok. Epilepsi. Lho, loro. Gendeng. Kowe ta lho. Hah? Gendeng sih kandhane kok. Kowe ta? Iso ngomong, cek epilepsi. Walau. Lho ya. Loro. Oh gak percaya. Loro arek iki loro. Oh walau. Ya gak percaya blas. Kok kowe lho? Gak percaya. Walau. Kang urus. Kan Wah, kon bongko bandak. Wes gak urus. Aduh. Lho, wes gak gede-gedean. Walau. Pak, Walau. puji Pak. Pak Kentut. Niki lho, Pak Kentut. Dadi apa lek? Dados napa sampean iki ten mriki? RT kok sak kepel. Ya apa? Aduh. Tahu pula. Ci, Aduh. Mau. ngene lho, Ci. Wong urip nang rumasane dhewe utang iku wajib nyaur. Ngono lho. Nek nyile ya balekno. Lah nek carane ngene awakmu meneh-meneh anakmu nek digawe wong kaya ngene gak sakno. Oh iya iki gantine kentut. Ya aja dibaleni cah ya. Saiki ngene. Pancen aku sing salah. Iya. Aku ki sumpek kek ya to. Syukur nek Bener utang kene utang lah aku Iya. gak duwe kadane piye. Iya. Dadi awakmu kudu ngajari nek ana saure. nek gak ono semoyo. Lah, kabeh ku menang semoyo. Iya. Lah saiki aja rame-rame. Lah apa, Cak? Ayo nonton drop. Yudi. Aku lho kok gawe. Lho, iya Ya aku ya dadi balon aku. Ayo